sampean niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap Sasmita niku pripun? Kudune sampean iso matur karo Iwang Pikul lan Bathara Guru kalih Manik Maya, napa sing dadi karep kula? Ora kok sampean ming mambangun miturut dawuhing guru, dume Bathara Guru niku sesembahaning para titah, sampean kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampean niku ratu apa watu? Wong ki aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu ki takokno karo sing kawogan. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, kuwi apa kleru? Iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran. Angger ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Legegegugeg sak dulita mel mel ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak pedhukuan kemawon. Derajat kula menika namung batur, kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu, Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet aku. Ora nemu lanan swiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun ngowawai adat. Kula niki ming batur, kula niku batur ingkang rama. Kula niku panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawangi Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing padukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding panakawan. Nanging dak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Ampun. Ampun kebangetan sampeyan ning ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosa ya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku kek ana ing padukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basa aku katuro Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo, Siwa Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur marang resaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo. Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga menapa aku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu.
gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedhukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padhukuhan mula nggih sak wontenipun Deden kaya wis kepenak nggonku prapta ning padhukuhan karang kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing pendhawa padhukuhan karang kadempel. Papan lengganing iki Eli Semar Budranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama ngestaken dawuh Pak Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa reng pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan Ndara Gareng kanca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe Ndara Gatuk anu Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana ya Nala Gareng kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Budranaya ya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing pendhapaning bapakmu iki rek bekti kula kunjuk Don Ndara Antasena Petruk tak tampa pangestuku tampan ana Ndara Garukaca bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana Ndara Antarja bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana niki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den ya terus wis ora kurang prayoga praptaku ana ing karang kadempel kene Ndara Antasena kula panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Gong tak tampa pangestuku tampan ana kula cancang bocahing wene kesuwen Gong kesuwen wis langsung terus wae ngono omonganmu iki kula cancang bocahing wene dumawaing wijang rumeketing werdaya saru aku dawa banget kula tampi dawa sami-sami nggih Den ya Ndara Garukaca ya Pak Gong kula tampi kosike aja kesusu ngenteni kono engko kesuwen ora iya Bagong pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat parepe Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripun dipun sekecangan lenggah menen ora cetha ndoan iya Gong wis ora kurang kepenak prapaku matur sembah suwun enuwun sewu enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten karang kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa? Napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa? Upami rawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendalipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garukaca apa dening Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Gek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara tegese ora bakal meneng wae ning mesti kudu cawe-cawe mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan pepundhen ku Pandhawa kuwi wis gedhe mudune marang para putra Pandhawa nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae terus menyang ngendi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar terus menyang ngendi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar Kakang Garukaca kuwi taotate nampa pangudangmu taotate mbok mong aku ya taotate mbok mong Kakang Antarja ya taotate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh Gareng Petruk lan Bagong nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garukaca Kakang Antarja ora cawe-cawe duh nyono cerak nyono padha mestani
yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwe-luwe marang kakekne Semar Badranaya. Blegegeku geksak dulita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyana babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul. Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daeba jagat niki le tentrem, daeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik nek wing dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebul isih enten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula keloro-loro. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakekne Semar kejaba mung males kabecikane kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh. Kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun preso. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dhateng samukawis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mengujo karo hardaning lair. Wekasan batine ketul, mula ora awas dhateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dhateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane ming lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwanaya Antaka piye? Yo, kersane Siwanaya Antaka piye? Mangger riyin. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika. Gesangipun para kawula menika ya ayem tentrem rukun mboten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane ketunggalan hangangkat karyaning praja dadi kawula sing apik dadi kawula sing becik anut denang dhateng pernatane ngukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon Ngamarta niku dadi negara sing ayem ora ana rasa memungsuhan. Nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih.
Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Kamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Kamarta. Supaya padha eling karo Gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niatki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen pancen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen pancen kersaning Siwaraya Taka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwaraya Taka ndak aturi paring dawuh, butuhke probio piro-piro. Mengko saka jangkar bumi kang bakal nyukupi. Mengko saka pringgondari kang bakal nyukupi probiane. Mengko saka ngrandu gumbule kang bakal nyukupi prabiane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh. Akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru. Conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi. Oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila, Gong, contonen gah. Kowe kok mesti mbedani dhewe ngene lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Heeh. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Lah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, hus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Neng ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Eh aja tok rungokke Bagong wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewange Jawantah. Ambo anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan. Dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah wow, bakale kelakon penjangkane. Neng kula mboten butuhake bab probeya lair mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan sampean wong enom-enom dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula mbangun kayangan sampean kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula mbangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwaraya Taka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teko, ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Niki nek cobane niku perkara batin Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara. Kaget kula Den. Lah para kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Ndarawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Iya ya, Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggalih ora liwat pengestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Iya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedening atiku ora liwat pengestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono. Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her, para priagung-priagung. Waduh.
Sinuwun Dara Kresna bekti kula kunjuk. Nolo Gareng tak tampa pangestuku tampan nono Nolo Gareng. Nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Dara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya ya Nolo Gareng tak tampa pangestuku tampan nono. Nun nggih. Dara Setyaki bekti kula kunjuk. Yo Nolo Gareng tak tampa pangestuku tampan nono. Nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Dara Wakti bekti kula nggih, Den. Ponokawan Petruk tak tampa pangestuku tampan nono. Nun nggih. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Petruk gak tampa pangestuku tampan nono. Nun nggih. Ndara Setyaki bekti kula. Iya Petruk gak tampa pangestuku tampan nono. Kula pun dienggo jimat paripe ndaya ning kasantosan. Sinuwun Ndara Wakti bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong gak tampa pangestuku tampan nono. Tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dienggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjuk. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula konjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka iki loro, iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nek Ndara Setyaki iki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal mbangun kayangan nalika semana ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkane Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah nanging bareng ndak gelar ndak gulung dadi tipriksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine mangke riyen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Ya nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasan ing para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jeneng mokal yen to dadi runti ing penggaling Sanghyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Ndarawati dawuh kelawan nata ing Ndarawati supaya ngelikake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembali dening panguwasane Kakang Semar Badranaya. Wah lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teka kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksudé Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane mergo Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ling ngaturke kalawan Hyang Pikulan Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku mergo perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki kula kandhanane kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar merga kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan terus tutusan kali Sinuwun Darawati terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku nopo pengendikane Hyang Pikulan Bathara Guru?
dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Mergo guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap Sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manik Maya, napa sing dadi karep kula? Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dume Bathara Guru niku sesembaning para titah, sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene mergo Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Glelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong iku nek nyaut kok mesti elek to. Mergo wedi kalih kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan iku bendara kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kalih kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek digegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Jagat pasane niku Bathara Wayah Plur jagat. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kalawan nata ing Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan nata ing Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat, kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono to tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone mbangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal mbangun kayangan? Najan kudu kepiye carane ra ora rantes malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ngopo e, Gong? Arep jengklet kesangkut. Ha kok dadak kesangkut. Kurang trampil aprei limang dina. Ayo. Kepri gelaku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar iki mbangun kayangan ora mung pisan iki. Semar iki mbangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isik ngrekoso. Ha ta, Pak? Panen dhele. Bali panen dhele tukoke cagak siji, nggo panggo mbangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepuntangan Budiro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya.
Aku meng arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinu. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak limbangan kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Gua ora taya, omong e ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampeyan. Karepmu piye? Sir sampeyan pripun? Bapakmu kudu leren nggone mbangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya mar ya. Tenang mah, lak bantu mah. Pokoknya aku ini naruh bapak sayang, bahwa aku tersenuh naruh bapak. Nganti aku dadi letkol kaya gini, nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh, aku nek ngetokke banci jenenge Sukini ya, truk. Rapopo. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak digo kabecikane negara Ngamarta. Ora digo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golekke anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong niki, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei, jangan ngomong kok meneng wae ta iki. Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuhi bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumeh dikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaane para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Awak iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat. Mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Darawati ora masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Ngono nek ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik.
Yen pokoke wis sampe marang aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak, kena wae iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngopo? Ora sanange lah tanange ora. Aku arep mati etro. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langgah ana kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panungsmaning jajalan. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora, aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandingis Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih, Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wae, jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati karo sapa-sapa. Jeneng ngono wani harus diaki. Sing tak wedeni apamu? Metu jopo. Piye? Metu jopo. Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme. Aku kan metu jopo. Ah gelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metun jopo, metun jopo. Ayo, legandang tidak metun jopo, tutup tidak dan lagi. Gongke ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Heh, kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangen, Pak. Aku ning ngalon-alon. Alon-alon ngendi? Arang kadempel kok ngalon-alon. Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kowe sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sopo jagone? Iki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki ki Mbah Koko. Malah go uduk-tuduktan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Ah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mana mereka, mereka, tindak mereka. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Loh, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satrio-satrio jare mau sore. Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndol karo kanca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge.
Kajak enak tenan udute. Lengga. Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Klerune jupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Ha. Oh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo pukulan Bathara Maningkem. Manikmaya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjekane Bapak Semar merga pukulan Bathara Guru rumangsa kawatir. Nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari pangwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah opo kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Mpun. Ning tetep sinuwun Darawati ajrih kalin Sin Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Monggo kula bangun kayangan. Sampane kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngentut. ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake teratap sing mak teratap kula nesu maju mengarep terus sinuwun Darawati tak tantang lho kowe nantang karo Siwa Darawati heeh ayo ben mangkel kok Semar arep dikaco terus iki Siwa Darawati nanti metu jaba Siwa Darawati metu ning jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Ora tutuk ndase bagong. Obah no ndundut ngono. Brengos kok ndundut. Ha. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njopo. Oke, apa tak turuti karmu. Blajat metu njopo kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar bantu kekuatan. Nah iki pacobane sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong-omong. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae ya rawane ngono iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disenggol gareng gong dak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Mosok aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Ha terus yo. Ayo. Ndara Antasena.
Kula pasrah kan tentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong sing ngomong cangkemmu. Aun cangkemmu bodi ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti e. Ayo wes. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Mergo kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ngala bakal ketara. Nek sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Cah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen sinuwun Darawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakali becik sapa sing tandurane ala. Mesti ngobakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kusiki to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Inggih, iki grisane. Ming ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe ya melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng wae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maklutsu? Maksudlu? Maksudlu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, ego pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ha ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibo. Ha. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wes Bagong Angriyo ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petruk, dalem, Pak. Petruk. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasembyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel dikon
ngonekke gendhing nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemaran. Dalam Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gendhing kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Eh iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik. Nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati. Oh,
kena gandhul sampun nalika semanten. Para putra Pandhawa kadhareken sanggen para panakawan medal saking jabaning rangkah padukan ing karang kadempel. Kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisang geni moyo mong wisang geni moyo Wisnu Pratinto om gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani duwa kekarepaning sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira engko Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Ya. Nek nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ana sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Ya, Ndara Garukaca nggih nggih. Ya, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Ya, sing ati-ati uga nggih. Malah ucul kelambi nyandang nganggu kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Lho. Dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngiman karo nyawamu. Tak iman sebab apa? Wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Ndarawati, aku mbantu karo bapak. Semono go sampean senopati ning Ndarawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong, sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong, Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Mengarep bangun kayangane kok Ratu Ndarawati kok melu-melu mung mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene diboktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Lho. Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Guyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku ing ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh.
kok ming sirah kok ming dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ini marganing patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Sino. Oh, Mak Cilik. Angger karo kanca. Iye, Paman. Angger Antarjo. Iye, kula, Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline ming tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ho ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggira sik. Nggih. Sampur nak ki mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Angger Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek mbantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku, ora perlu dibantu babakan Probyo Brana Picis, ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Mongko Bagong matur karo aku, nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal njugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ayo ngaku. Ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja mau Bagong pecah sirahmu dadekke loro. Wonge papat kok ming dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis saguh karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem. Dirembuk sing apik-apik ya gelem. Udar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik ora usah kok kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon ning aja omong. Lho kok manusa ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae.
saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garwaca ya Samarta, Kakang Turjo ya Samarta. Tur meneh aku tak nyuwun pirsa karo mak cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati njugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bentak sirah ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Kamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayu rukun tembayatan manunggal siji ngangkat raja negara Kamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara Hanjayeng Bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal kembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi bethenging kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampean diwaneni karo anak-anak sampean dhewe. Diwaneni karo anakmu karo Ndugumbolo, diwaneni karo Kakang Garwaca, diwaneni karo Kakang Kanturjo. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa dipun lampahi dening Kiai Semar menika leres. Mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling. Tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki? Ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane panjenengmu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning oke sing bantu, oke sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku iki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak katurke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena susah sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mulane sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan ha iki mlebu anggota mbangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garwaca, ya Ndara Garwaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mana cae kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balekke. Apa to? Balekke. Ora tok balekke aku moh ngewangi bapakmu.
bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindake sing ora apik. Ayo balik iki. Alah, alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok yo ora masalah. Ora. Ora ana sing menehi Bagong, Lik. Jaluk Saidan. Kirim bali. Oh. Meng mampir tok. Dek no aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku ngisini-isini kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Ah terus niki sapa sing ajeng methuke Sinuwun Darawati cobi? Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunak-unak iki Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati? Bagong. Nun, Koko Prabu aku sing methuke. Koko ora binadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecatne dadi Senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet diwangi penting. Oh, tak petuke kok ora Pundurwati. Ning kowe yo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo petuke Bagong. Monggo. Kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki kowe mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Nyuwun pamunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Ya mau dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lha niku ora dikon jabute tak jabut kok. Nang ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Setyadi bakal kliru karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun ponakawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Ratu Gustimu kok tak junjung sampai naik dewe? Gondol. Loh, Bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Sama ngke kulo sampun kawon kalian Bagong. Kulo mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jaga dewa badu Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu yang mandro Prabu Baladewa dawuh kalian Setyaki. Undur
ngono Jayi Kresna mriki ngestaken dawuh kowe lae dantenan iki iki lelakon apa lah kaya ngene iki mundur mboten setyake aja kaya bocah mundur mboten mboten mundur paribakso kula ingkang kunduraken weh lah sarpe kowe Jagat Dewa Batara ya kaya ngono kuwi Di Mas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo lae tantenan. Tra. Hmm. Kowe iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wah, wow, bener kok. Bener piye? Sinuwun Darawati jebol panjenengan sing ngetutke Bathara Guru ketarane. Lah kae. Kae lho, ketemu karo wong Mbak Pijawa nggawa stop map. Iku Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru kuwi dewa neng kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo-gelo. Kalo mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Bathari Durga Agung. Wah, iki mesti setan gandha lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Dara-dara terus. Ya. Karo aku Senopati Ndurawati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi dandang mangure. Ya setran gondolo mayit. Aku tumenggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo dasar para nyata. Ya Ndi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar kudu bangun kayangan watur iso nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Wani halau sing tawedeni apa ora minggas arep tebak dadamune marganing patimu Singalena Prapting Lalis panigas sungku
Aja Mayu. Tumenggung Praworo Kendro Abdining Betari Durga. Ayo bumi angus karang kadembel tugelen glune Gatut Kaca lakon mati dereng koe wah iya Antarjo sapa Abdining Betari Durga Kalonjaya Kalonjaya yo bali ora sak wadya balang ora bali babati gaman wah mati ah. Komeng gelis kang tak candak tak blesekin yang lemah mudar tak pendem sisan abe tegesi sampeyan kuwi kerang orang gua kol ni nganggu akal saya mubal wadya bolo dandang manguri sing prai nong hati-hati lho kang Hayu Dimas. Kas jonggo nggih Mbah. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho. Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Diwani panggudo pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe ki lagi minyik-minyik
prajurit durung tahu perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Ya dilatih kok. Ana iki olahraga saben dina wae ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semawut. Semboyan kaya ngono kok dipengpengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Praworo Kendro. Nah, piye mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning Satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatut Kaca kuwi. Gatut Kaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rekane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatut Kaca. Kula mbabit mengisor ning sidane duncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatut Kaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatut Kaca ora. Ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur kana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing monggo kuliah. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen liwat aku kelingan. Dubur kae. Biyen tak geleren ay ayo ay ayo Sukini nggih Mbah. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun Mbah, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho Mbah. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbah. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbah. Raden Sentiaki, Raden Gatut Kaca, Raden Nontorsena, Raden Nontorjo. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju ana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kuwi entuk ganjaran. Oke, Mbak. Neng nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming Siti kok ditugel to, Mbah? Guys, kok kae mangkat aja kesuwen. Amok sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatut Kaca, Raden sapa Mbah? Antarja. Antarja Raden Antasena. Siji loro telu papat maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Kebablasan. Tele-tele. Kelakon tele-tele. Ate. Kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Oh, ya ampun, Mbah. Mbah iki cocok dipotong. Masa kalingan sing ora urang grek. Pro siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa ora tatanan. Sentaki Gatut Kaca jontor seno. Maju legane atiku iki Sukini.
nek bengi Sukini, nek awan Sukino. Cicik aku. Wong kaya dikae urip canda tak sebul dadi apa kandhamu e. Asik tenan e gamelane suarane apik. Kempule yo suarane apik. Heli mati tanpa arah sapa mas nama Setyaki wis apa Sukini Sukini kok bringosen cukul sak karepe dhewe mas kok duwe bringos turunan kucing kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati kok bringosen turunan kucing arep ngopo mrene ngelabras ngelabrak ngelabrak maafin dong kan yo salah kata iya ayo koyo apa aku sing kejet kejet manut nek ngendi papane wong perang nek ngendi papane wong perang ning kono ana kebon peteng mas. Ayo, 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 ayo. Wiki wong lanang apa wedok? Manut mas, kebutuhan. Nek lanang wong radukul. Nek wedok kok bringosen, kan bingung. Aku pancen jiwane lanang mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya mas. Dia mundur. Gila ni. Ih, kaya pesawat. Opo? Kaya pesawat. Maksud ngono medhun. Sampun ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Bringosen turun orang medeni tambalan bagusnya tambalan wibawan ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun sama mas gadut konco aja ngguyu moga aku naik guyu moga aku naik guyu aku rasa seneng lho ilang moodku naik guyu ilang moodku aku rambut mana Gatut Koco. Gatut Koco. Ya. Ya ampun, gantenge ora jamat-jamat ya ampun. Raden, loh. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mungsuhe kowe, Tru. Ditutupi lho. Kok ditutupi ora lumrah ya ampun, kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang. Kaya ta ciwit-ciwit. Ih, gemes banget aku ya. Kang. Ya ampun, salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kuwi nang kono. Oh ya ampun ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora.
Ngapa? Golek ikan camu dolan. Tekan kene apa? Heeh. Edan leader tekan kene. Heeh. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh wirungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya, ajar ya. Arep ajar, kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun durung gedok kupinge kok. Senengene bali ora? Bali ora? Ya ampun kowe iki bali ora? Nih, aja lho. Bocah wong tuwa. Kok wis peteng. Ngopo reng? Aku darani cah cilik. Adrel, bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. Oh ya kebangetan kowe itu kroko-kroko. Ayo ben. Oh, dienggo hiasan kok. Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang. Heeh. Kowe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngonoe Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Eh. Bagong. Heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo aku ya. Yo genepi nang kono yo. Genepi piye ya? Genepi nang kono ora. Ora senengane ora. Modar kowe. Wong kaya ngono iki kok di ngurip. Tok apake, Gong? Cekel-cengele cekel tatapke watu. Eh, Tru. Iya. Ki kaya ngene. Iya, iya. Pingsut. Yo. Menang aku. Hmm. Kok kaya nggon story HP. Tadi dua puluh sekan rai. Mau cari ke sana tu. Hongkong ini kok dingurep. Ayo. Es, benti temu aru benti tahu. Ya ampun, ya ampun. So gini. Kami cukup semene gon mau tadi perjuret so gini. Wes, ape gue mati. Besok ndak dijalui wong nanggap. Nek takoni Sukini wis mati ngono wae ya. Ku ndak bingung ke aku, Semar bangun kayangan kok Sukini kudu metu. Wis kowe mati wae Sukini rasa weneh. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone kok Durga kula ten maring adawuh Kresna Janaka Mboya Kedhuga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan.
ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawon meniki lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mawut tanpa isa kinuhup. Wektu dina iki parinta marang para dubriksa, para yaksa, para berkasaan jim setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat meripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane. Supaya padha regejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Batari. Den Setyaki tebih saking sanggane para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadya bala saking Dandang Mangure sami bubar. Datan saged kinukup adreh kawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahe ngalus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling karang kadempel. Si Gawang Slumpone Angganing Raden Setyaki dadi branang Pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah, datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Bathari Durga. Nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki. Ngero kaya yaksa balik. Nalika semanten si Gonrajang wadya bala karang kadempel. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Ene ngopo terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang srupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara karo kaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngeten iki kok pripun kahanane gone kene mboten sampeyan tumindak? Geger karang kadempel wela dalah. Kanthi cara kasat meripat balane Bathari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadya bala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel.
malah Mak Jelik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwane iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji. Nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwane iblis. Gong, eh. Ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Dro? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahe dikeplaki dhewe? Main momen ndak liyer-liyer wae. Kowe mau liyer-liyer saploe bar mangan mie ayam, Bu. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, garang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lho, Gong, aja ngalamun. Dara Antasena wis dalu aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Ruh apa, Gong? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Heeh, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kali. Wah, wes gareng. Tenan ora. Gareng Kang Slupan, Gong. Iki mimine sini. Kumati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Iki licine micine-cine. Ayo metu. Metu seko ragane kakangku. Metu. Metu. Gong, eh. Jarine wong tuwa mbiyen. Heeh. Demit iki wedine nek dioser-oseri barange wong. Tenane? Heeh. Oke, oke. Wis kok wis sabar, sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya, iya. Aku sih wis seminggu ra adus. Iya, iya. Tak usah-usahne ya. Iya. Ora. Hei, hei, hei. Oh, sorry. Kok kebacut mambu, Gong. Isih merem, Truk. Terus. Terus, terus. Wis paras barang isih dipok-poki. Aedan ora. Usakira kene tak lapi kene kok dadi teng templek ning rai barang. Aedan ora. Matur Bapak Truk, yo. Nenten napa, Den? Kek. Aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Betari Durga. Iki kelakon gawe geger karang kadempel. Gawe geger pripun?
sawise nggunekke wadya bala menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra Bathari Durga nggunakake wadya bala perjineman ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel wekasan Karang Kadempel geger akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan rame banget wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan iki mesti tingkah polahe wadya bala saka dandang mangore eh pancene iblis tenan sampean mang mlayu teng Ngamarta aku nggih wigatine siniwon punta dewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa ning nek pusaka pun tekan riki ah kula sing ngrampungi yo njaluk pangestu kek Petro dalem Pak Gareng karo Bagong tok jak njogo kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelono janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu nggih ngestoke dawuh Pak ngenteni rawuh bendaramu Ndara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestoke dawuh sing ati-ati aja lali lho Tole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih ngestaken dawuh Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewe kramanira kang kumitir kang mitiran ing asta aning asta Arjuna wonten maring adat yen ora tumandang kok katone nista temen Nata Ndarawati ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya para wadya bala dandang mangguris padha gawe kisruh kanan Karang Kadempel mekaten kok Prabu apa ora prayoga lamun pun kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning Karang Kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Kakawu Prabu tumuli nimbrung wonten teleng ing Karang Kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kalian paduka Kanjeng Kakawu Prabu miwas sampun apal kalian ingkang rayipun Janaka. Sanane aja wujud Nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud Nata Ndarawati sewawi Kakawu Prabu kula derekaken. Yeah.
kaya ngene. Yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing mus-mus sak masik. Merga kawulane wis digawe minger keblate karo Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga ora bakal kadrangan yai. Kok ora, Bu? Ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Kakawu Prabu ayo dipudhalake. Nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti mengko yen tok hampir sanandine Iwang Pikulun jagat Girinata kowe karo pun kakang ora tanggung jawab. Ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Seko balik Titiyoni Gondoyoni Trisonyo Purnomo Sasi. Matur nuwun nggih Den Darantasena. Ya kek tiba padha-padha. Sinuwun ngamarta Kakang Semar pancen kepara nyata. Darawerku Dara. Ya Dipol. Aku sing tekan kene. Ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata. Kula niku ora tau gawe-gawe. Mbok menawa sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya. Kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga sinuwun Darawati niku titis Wisnu. Wisnu niku anake guru. Kasan sinuwun Darawati nilar dateng raos pangraosipun. Hanganipun sampun sambet memitran kali Semar pinten-pinten taun laminipun. Malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan. Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka, kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Asma bang wangaruna katinetrane nganggo rapuh saptaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kung lirwuwu sing pini panca pusaka niajeng kula gawa mongso boronga Kyai Semar
Darantasena. Piye, Kek? Kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah. Lha arep misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga. Sampeyan mang nyikep Ndara Gathotkaca Petruk nyikep Ndara Setyaki. Awak ora penake, Pak. Gelem ora? Ora gelem tak sepatani dadi ungkrung. Medhi pangan ika. Lho. Semar kok tepung ika barang iki. Ya ya wis nderek, nderek. Ayo, Kang. Yo, aku jane arep ngaso ya. Dika nyambut gawe. Kayane ora do diungkuli pustaka jam 5 soto ndak. Ora rampung-rampung perkarane. Yo, Kang. Yo. Sabar, Kang. Sabar, Kang. Sabar. Kang, ngewangi, Kang. Kang, ngewangi, Kang. Terus, le, terus. Tanganannya enggak ada rampung-rampung. Terus, enggak. Waduh. Waduh. Wih, guys. Digajol. Digajol. Kita cekuk. Karak. Kita digangsu mikir. Waduh. Gong, hei, matanya gong, matanya siapa? Matamu, aku ngapa ya? Sing tok gajol ndasku, kita embok ndasmu ya. Panjeni diang ala, Semar malah suwe banget ya, malah ngangkring. Wala wedus nana, Mer, hei, jojo kumatir. Sabar, Doro. Woi. Jiwa Semar aku kena ngopo. Kakang Semar aku kena ngopo. Sampean Dora ngerti. Sampean Dora eling. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak antir sampe lho, kowe. Metu ora, Tru? Ora, metu. Ameng dinyunyuke kok metu. Tak ora dalane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Gathotkaca, mangaso, mangaso, ampun ngalamun niki akeh para jim setan pribayangan. Kowe dadi kawula karang kadempel kok. Ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pirang-pirang. Kawula karang kadempel tili ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paring karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol, Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere neng Demit. Kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong?
Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet. Slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti. Slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh Yuwono, aku Petro. Kaya setan e rupamu. Matamu. Akang niku ngoten. Yo. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen mau ngampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Heh. Heh. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Heeh. Ha, Teguh Yuwono. Hoya. Yuwono minggat. Minggat diusir prasti. Ayo, cet, cet, cet. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono Slamet. Slamet nang ngene Yuwono. Waduh. Truk, salah ya, Truk. Eh, petuk kene. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Waduh. Iki kok nggawa teken kok. Gatuk ro awak. Teguh Yuwono Slamet, Slamet. Teguh Yuwono Slamet. Wedian iki kok iso ngutik-utik cangkem ya. Teguh Yuwono Slamet. Slamet. Dan tekan buri banange. Teguh Yuwono Slamet, Slamet sekawasane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet sekawasane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet sekawasane Gusti. Modar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong. Singkir ke kong, siap! Wait! Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersane iki. Setan, setan! Nunggu karepe dhewe malah. Teguh Yuwono Slamet. Slamet sosaning Gusti. Teguh yen tatak tangguh tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena goreh rungeh mergo saka demit sing bakal tumindak ing ora bayoga. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti Teguh. Teguh, teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae gong, ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi rak ora bakal. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh
Juwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene to dinggo dolanan. Ono kawane do edan. Andre ceng tong ceng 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 tong ceng hae babu ceng tong ceng bagongi munyok pangono kok padake kemana oh seneng aneh lah eh ha ora do edan. Truk. Sirake. Tanteng dasmu lho, Kang. Iki dipendhem. Wah, dipendhem iki kudu wuda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki, Kang. Copot. Kandane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yuwono slamet slamet saka saning Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet saka saning Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet saka saning Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan, ngono ki apa kleru? Wah, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok anggreneng perkara tok gawe. Bab sing gegeran anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bethari Durga jak bali. Inggih ngestaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Ha kok isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih, piye kaya ora kena.
Sampai nak ide. Kurang ajar kowe ya. Halo. Wis muni ora. Wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih, kula nyuwun maaf. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali titanana kowe. Bethari Durga jak mule ngestaken dawuh Kakang. Durga, kula wonten maring dawuh. Iya dina tak goleke pangan baju barat. Nanging sagedhakan iki para baju barat kantinan bali marang dandang mangure. Ngestaken dawuh Hyang Pikuluh. Oh. Wah. Satrio gagah ora tepung karo kowe, urung tepung karo kowe, cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye, Satrio Kondang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, Sem. Gaglak limpamu ndi, Semar? Yo tampan ana. Waduh. Loro. Diantem won pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siji-sijining ratu ingkang wicaksana. Kurang gunake peperangan, ketok banget gon murai so perang. Wah, cepat ya. Werkudara, yo. Pun kakang. Ora usah ndad nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali neng kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo kluputane. Ngono ta, Jayi? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Wah! Kakang Mas. Mulya. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe, kowe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar, ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan, kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo kok minggu isen-isen ndas? Ngaku. Wah. Punto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis arujuk lawan Semar kudu bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang banting nang kene. Hmm.
Aku nyuwun pangapura, Kakang. Mboten apa-apa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mesthine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Mergo ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dhawuhing Kakang Semar, sarta wis kelenggana. Lan iso nampa wong kang digayaning Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Bah, mboten apa-apa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpae dhewe. Mongko niku dinggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet mergo perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kalian ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang raga panjenenganipun bapa Tresno Rejo ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka, Ndara.